sampai terjadi. Padahal bengene ngomong janji. Apa salah, apa dosa nih kakak? Sirat tega selingkuh karo wong liya. Yen wis ora suka, coba kake ngomongnya. Aja gawe cerita besuk tuan. Terserah kakang ora kuasa. Mater dosa siksa sing nanggung sira. Kering banyu mata waktu anak kabar beca tingkah laku Mira. Rasa hancur kaya remu ning jero dada waktu sirang aku ia ninga depan kita. Sekian sirawis tega, lebih bagus berpisah. Yen wis ora suka, coba kake ngomongan. Aja gawe cerita besuk tua. Terserah kakang ora kuasa. Mater dosa siksa sing nanggung sira. Kering banyu mata waktu anak kabar beja tingkah laku Nira. Rasa hancur kaya remu ning jero dada waktu sirang aku ia depan kita. Sekian sirah wis tega, lebih bagus berpisah. Kakang ora ngerti nang apa sampai terjadi. Padahal bengene ngomong janji. Apa salah, apa dosa nih kakang? Sirat